Nggih, matur suwun. Kula glenderake ini Bapak Randi kedhapuk dene Sudik utawi Bapak Semo. Halo Bato. Lali lali wong tresno rapi salah. Trenenya tekan apa rasa tresno. Yeah.
Kidek ya Bapak Soeparto, kedapuk kalian Bapak Soeparto, karo-karo dek ya podo gantengi Bapak Soeparto. Ayo jajoknya Oh.
Pelandeng. Thank you.
Sato Anggoro. Karno BPL ugi niki wonten wonten saking Bakoyo nyuwun bondo donga. Ah dadi tiga Mas nggih. Ah jeragane wingking nguri. Eling-eling lho Nduk. Apa Pak Po? BPL apa jeneng Bang? Bung Karno bondo donga. BPL. Lah iya sing dhisik ku Mang. Piye sih Pak Po? BL Bung Karno Bondo Donga thank you.
Cerah
ning sungka kudu eling lan was tidak akan merekuh
pekso duka yaya sinipi ora sento cerita jam di pateti ana ketik kedane Tanjung Pancen Suci Ana Banyu Kedai Kok Wangi Iki Secara Dewi Secara Taji Jangan tahu.
Adelita tambah ayu ngomong jungkel jungkel so Adelita seneng sing bunder I'm not afraid to die.
genono. Aku sagu badane kowe pek